Pedusnya mana? Di. Ayo, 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 ciri, ayo, tinti. Pedusnya nanti, kalian masak tahu. Di. Di pedusnya, saya ngaret siapa Sril? Lah, iki lo guys, pedusnya lah kalau sing mana? A few moments later. Lo. Ini lanjut ya guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita memasuki TPN arah ke Telaga Tuwung. Dalane ternyata masih zong sini guys. Semoga segera ada pembangunan ya. Yang sana meng pas TPN Rene malah luweh parah. Luweh parah betul. Melekat rek. Walillah. Jadi ya seperti ini perjuangan kita kalau mau ke Telaga Tuwung ya teman-teman. Jalane sini. Rusak. Okay. Semoga segera ada pembangunan sing daerah kene. Khususnya ini kalau ini kan masuknya tidak jalan raya. Desa. Ini masuknya ini jalan desa ketok. Desa ini. Betul. Mlebu jalan desa. Desa. Kok. Nah, jalan utama kan tengah kono mau. Malah sing jalan desa kan malah wis dicor. Iki ketoke gak mlebu jalan desa iki. Oh, jalan kecamatan. Sing khususnya di Telaga Tuwung asli itu sing wis ning desane ya guys, wiki wis cor-coran. Oh. Sing iki mbah iki mlebu ne apa ini? Oh iya, selamanya ini ya. Seperti ini mungkin ya. Ini enak pembangunan nih ya, guys. Ya, seperti inilah guys. Seperti ini. Penjaga ketahuan ya, soalnya memang jalannya wis suwe. Ya sing ngene lah. Ayo engko lanjut langsung ke Meletri. Ya sing ngene iki lah Telaga Tuwung guys. Tapi nek sing kono wis sadurung gapura wis apik guys. Sampai jalan 20 meter apa 50 meter yeah. Sak urung gapura mlebu yeah. Desa Telaga Tuwung cor-coran api. Tapi mbok iki dalan apa gak ngerti. Lah iki mlebune mbok dalan apa kan guys. La. Maaf ya si hitam. Harus jalan guys, dalane koyo ini parah. Iki kan lah yo luwe parah karo dhisik to, Mak. Kan iki luwe parah karo sing adi rene kae. Lah iki kena nggo slulup iki mulai. Kae lele urip babe. Kae paten. Muga-muga ndang ana pembangunan yo guys. Amin. Oke guys, lho kae sapa kae? Ketoke Mbak. Kae Mbak Yun, Mbak Yun nggih. Mbak Yun. Oh, Mbak Yun ngabuk, guys. Iya ngabuk. Buka. Halo. Assalamualaikum. Salam. Rese cakir. Dewi ana mbak. Lekwi karo anak-anak. Leti ini. Oh Allah. Oh kembali lo. Lagi dong ngabuk lah kayak Pardi. Yang kau neng kau neng gue delok wedhus engko mak mampir sama-sama. Tapi sampean barno sing mbak rapopo. Aja siap gani sampean. Nggih. Ngantri guys. Ngantri dalan. Iya, Yun. Wes sing kerabuk ternyata ha. Nggih. Lek nggih bacare. Iki lek wit tok penadi. Wit tok. Lek wit guys. Lek wit Pak Carek guys. Bacare. Pak Carek. Lagi oh yo akeh. Nah kok ya bareng? Iya. Kita hari ini tuh juga ngerabuk guys. Sama, kita hari ini ngerabuk. Ada dino iki. Oh iki ireng-ireng. Wong ireng-ireng manten kita. Ireng-ireng itu. Walu apa pira sing kerja ngene iki. Oh iya, nganu widoyo paling. Oh iya. Lha kene apa bareng apa? Oh iya. Widoyo bener iki terjadi. Lagi guys. Ya seperti inilah guys jalannya. Fail. Lah nek sing desone iki wis ngene iki guys wis apik, cor-coran glicir ngene iki. Ini kita masuk Telaga Tuwung. Alhamdulillah. Desone koyo ngene. Ketok apik, Mbah War. Seperti ini dulu kantornya dhewe sampai neling, guys.
situ. Nek ngupload neng gini, neng gak. Dah, kang cep, kang cep, kang cep, kang cep. Kang cep guys, borongan kaya. Sekedar borongan. Ini bayi ini lah. Tutututut. Bukun loh. Bukun. Nah ini Mae Yong Nyaman putri saat negoro Ngastina gedine cakai. Cakai super super. Set set. Jalan-jalan jalan. Duh kira ngati. Dan timbul tuh acara apa ke pembangunan? Pembangunan jalan. Pembangunan jalan. Berisian deh, berisian deh. Oh samping-samping, talut talut. Talut. Nah ini rumahnya Mas Mino yang baru seperti ini. Ini rumah Mas Mino yang anyar guys. Tuh rumah Mas Mino. Aduh kacau nih, aku beli. Yo. Iya, iya. Serba bingung. Mal puning ini Mbak Puji yo angel. Yo angel. Iki nganu cek itu nganu di wis atas kita ya. Ini Mbak Puji mbet kita ya, mbet kita ya. Kene iki. Tapi yo mbet. Ya ora apa rek ini. Guys, ya seperti ini. Ini adalah seni dari Randu Blatung. Hah? Wes njobo. Aman. Soalnya kan kene kadang nggawe dalan, guys. Lho, iki wis didandani. Wis didandani, guys. Mang paling enak golongan lilik ngadi, benekno talut, guys. Talut kan disik kan teng tok lho iki karo skene. Kiri kanan. Oke. Lanjut. Nek lho. Seni, sengar bet ya. Oh, soalnya ada mundur dan maju rono. Mundur maju. Iya. Alhamdulillah. Sudah sampai, guys. Sudah sampai. Apa? Kapale? Kapal? Kita ambil si katulnya, guys. Apa tiga uang kau? Tutupan ni uang terima warung. Nissan kayo Nissan. Tagone? Iki lembawa iki nasi ayam. Pakan kucing karo pakan manuk. Gue sembah kone sih ane. Oke. Terus gue bawa kone. Tapi nek, bu, gue gotong ini gatel kabeh tuh. Gue ngerang gue salin. Eh? Engko kato. Ya aku juko apa jenengi? Kato lengko binti kencol nenek mbah pomo bangun. Kasane bangun. Alang, iya. Nek jangan aku nyileh kasih mbah Kliwon. Ndok ya kaya. Ndok. Ya kita gawene iki gut tur ana soten. Apa nih? Iki apa enak lagi? Ben enak. Ece. Wis iki mau full ini dulu. Ndok. Sampean go ndok karo beras, Mak. Hmm? Beras sampean go 5 apa? Kuwi ndok, kuwi sampean monggo ndok tok. Wis ngono. Lengoneka. Iya lengone wis ning kono nek lengone seneng kono. Lengo gula wis ning kono. Adik kita akan ke rumah ewek. Ndek kene yo anake. Kuti. Ono apa? Kuting. Halo guys. Kayak kamar mandi kayak. Atus krojok. Neng jero omah paling asil iki ditutup. Ben gak ucul. Halo guys. Jril. Jril. Aku Assalamualaikum. Lah jek nang ratan kok assalamualaikum. Kenapa mbok tutup lawange? Ucul kuwi paling. Lulu. Acara dolan. Yo. Kan dia. Kan beli kok. Kan beli. Mulai ngarep kami ning apa di telepon. Mas Ali. Ke ketemu. Ke omongan. Salim bisa enggak salim? Salim, Mas. Dulu sih. Apa terus? Pak Tri ini. Penyanyi. Di wedhus e. Hah? Hah? Ke mami.
Pedesnya mana? Di. Ayo, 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 ciri, ayo, tinti, tinti. Pedes tinti. Boleh sini masak tahu. Di. Di pedesnya. Sengaret apa sril? Lah iki lho guys, wedhuse lah kae lho. Sing mana? Wedhusmu. Oh iya. Kanake loro, guys. Aku mana? Aku baru jalan telo. Anake sore lho. Anake lho kae, loro. Oh, kudu diberok san. Segini banyaknya ya, teman-teman. Masya Allah. Oh iya. Jadi 8 kambingnya. Lah kae. Siji iki sing anak keloro ya gede-gede kae, guys. Iya. Lanang, kae lanang-lanang ya kae male ya. Iya toh? Lanang ya. Sing manak terakhir kan cempenya kan 2 belinya dulu, teman-teman. Lah, sing 1 sudah manak duluan. Lah ini anaknya wis gede-gede, lanang wedok gede-gede kuwi. Terus sing satune wi manak anake lanang-lanang. Ya kae masih itu lanang-lanang. Mana ne? Oh. Sing ngetokne awakmu. Bisa saya ngetok nih ajri li piye to ora cekel. Wis turu. Wis. Oh. Sing turu apa? Aku. Oh. Dolan dolan. Wis turu. Oh, lha wis mangan purung? Wis. Oh, wis mangan. Lho wi lho kurang wi lho. Eh, wi lho kurangan. Sedang arek. Entek no. Arek. Jadi kok dosmu. Tuh seperti ini guys, masya Allah. Kambing-kambing kita ya luar biasa. Ini loh berawal dari ini loh teman-teman, 2 ini 1, 2 berawal dari yang depan ini cewek-cewek. Ini terus jadi itu. Eh salah, iki anake. Iki mana yang pertama? Iki karo kae guys, lanang wedok. Anak iki ini yang mana pertama? Terus iki sing mana kae kan 2 belinya. Ini sama ini cempe 2 jadi 2 ibu ini. Terus yang pertama lanang wedok. Lanang wedok besar-besar kae, terus sing kae. Lanang-lanang loro kae. Terus sing ini yang mana pertama mana lagi 2 ini. Turu. Ini dia anaknya. Turu. Luar biasa. Malah dia sembari. Wis berok ya iki. Wis gedhi sing anak pertama kae. Tapi korban siap. Mase iki lho guys, mase iki lho. Mase iki. Wis siap. Wis siap. Apa? Wis siap. Endi? Wi. Sing tau iki lho. Orang besar botak. Botak. Orang besar. Enggak, botak. Wah. Wala HP ya, Jril. Eh, besar apa botak tapi? Besar. Botak. Borok entah lek kuwi sing anu. Oh kena rantai wah. Kan jigar terus. Wis gorek saiki iki. Nggih. Kan rane kaya identisna. Di gorene, Cek. Cek tak nganu obatane. Sik jil. Wek, wani jero apa nek kene? Tak dukne ya. Nganu nganune kuwi. Terus wis mari. Bar malam mlebu. Obatnya tapi dentis kuwi. Dentis, guys. Dijencis dulu biar penting dulu kok kayak beset. Oke. Oke. Apa ini wedhus kecil kowe ngobati ngene kok rawani wani. Oke, siap. Iki sing di iki obate ora akeh men. Ijo. Lah. Tulisannya nang tulisane. Ijo. Enak tulisane. Sing di iki oke iki. Dabi. Iki lho sing becek iki sing putih. Putih. Lah. Iki iso ya iki. Sik saiki ngene. Entak dentang lere dentang entak dentang lere. Iki kok tapi didilati wonge apa ora? Dentis kita tutup sik. Walah lah kuwi gede. Nang pura? Malah. Eh, jere. Waduh, semundang kayak gesali. Emang Mas Ari. Duh, ciri kucing semua. Saya mikir. Wah, cerit ya. Cerit no. Wes menang. Nggih, pere. Duh, col. Sik.
Jelem gak jelem? Wis sungger iki. Wis kudu iki koyo apa jenenge wis wah, siap guys iki. Lanang lho iki. Lanang iki. Ini lanang wedok sing pertama. Menang. Berarti iki lanange piro iki? 3. 5. Lanange iki 3 iki wedok kok lanang? Iya. Wedok iki sing loro wedok-wedok. Orang yang telu. Wes. Gel, lanang gak 5. Ibu. Lene awak dhewe ning kene, ning jero kandang 5. Lha iki apa iki? Papat kan gede. Lanange papat kan gede. Oh. Sing ditungi kan sing cempe kuwi lho, kene sing lagi metu. Lah iya. Lanang sitok. Oh ala. Lanang iki. Iya. Karo kuwi lanang wedok. Lha iki mbayek. Lha iki anake lanang-lanang loro iki dadi papat lanange. Wedok e loro. Ngono sing barep iki pertama anak iki, adhi tuklak cempe loro. Cempe loro kan loro iki. Lah iki wis manak iki iki wis ngasilno kaya papat. Patang anak iki lagi ngasilne kaya. Totale, totale. 8 lanange. Papat. Oh, wedok papat anak papat. Aiyah. Yo wedok papat lanang loro lembok iki rambut itu. Duh, kacau iki. Lho, maksudnya iki sing iki piro? Iki apa kira-kira? Iki piye baleni kuwi? Sik, pertanyaan iki. Anakan apa indukan? Oh, gak kabeh. Totale kabeh iki lho. Totale kabeh po. 8. Lanange piro, wedoke piro? Lanange papat, wedoke papat sak mboke. Oh, lah ngono kan jelas. Tapi nek ngitung anak. Oh, gak, aku ora ngitung anak. Ono nek kabeh sak mboke wedok papat lah. Wedok papat lah. Dadi iki wedok-wedok iki. Ndi? Gusti Allah. Lha sing cilik. Sing cilik, sing cilik iki lanang-lanang jenenge. Lanang wedok sing iki ki lanang-lanang kabeh. Oh, begitu. Oh, dadi bener. Takro sing keloro anak-anak iki lanang-lanang. Keloro iki dirantai. Sesek obah. Mungkin obahnya besar, tapi alhamdulillah ini sudah katanya ini lebih baik daripada kemarin ya. Tumpai. Ya ini anu guys, ya segini ki lah wajah ini ki lo sing dimaksud famili lan kayak pas ada nyuting kan pakan rong enek. Lah neng ini kan nah esok dicuombori kan iku. Siap. Jadi kawe dhewe guys ya, ya bismillah alhamdulillah dhewe utamane YouTube-an ya bakulan yo ngingu paronan karo Mbah Kliwon yo dak apa tapi iki yo di Tegalan paronan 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 kuwi itungane iki caramana iki wedhus caramana ya wedhus didol piro bret andekan iki ya teman-teman ya wedhus iki kabeh didol payu 10 juta ya awake dhewe 5 juta 10 juta dipotong modal se, potong modal terus modal se 1 juta. Berarti 9 juta wi bagi 2. Oke, betul. Berarti uga terus kuabeh iki hak e dhewe ndak, teman-teman. Paronan iki. Paronan iki ngono kuwi nek ning kene, mbah nek ning gone sampean yo. Aku mek ngerti ku ning Kedung Sambi dhisik sing critani. Paronan iki ngene iki Mas, tak kira ku paronan iki manak loro, sita-sita enggak ngerti ku ngono, guys. Tibake ora. Sanes, Mas. Jarene nek paronane ngene iki, ceramana wedhus kabeh iki didol piro ngono ya. Engko cara payu 10 juta dipotong modal lan kok separo-separo. Kan didol nek sakan mbok-mbokane. Oh, jale wedhus. Jale wedhus ya oleh nek karo sapa ae lah. Ya ya ora ke. Ya sutak-sutak dadi. Ya ora apa-apa. Mbok jaluk wedhus ya oleh. Oleh. Oleh wedhus kaya karo sapa ae wong yo sing openi yo kene yo ora ke betul ikhlas wae penting awake dhewe iki ora lah kene sing cilik penting openi tapi iki bener-bener ono guys alhamdulillah ngerti akeh engko tambahane betul ya tergantung cara mana perjanjiane lah tapi nek dhewe kan karo Litri karo Mbak Kliwon kan kok dulur dhewe cara mana anak loro njaluk cocok yo tok yo iso enak-enak aneh yuh, tau nih apa ini kayaknya guys iya, totalitas suwe lho kayaknya, berapa tahun gue yuh, setahun lho lah ini setahun lho ya harapnya rong setahun lho lah setahun puncul nih iya, urung-urung kelihatannya sih belum ada lah kalau 2 tahun cuman ya
nek rong tahun gak wis anak lek trigo ngene ya. Rong tahun gak wis anak. Rong tahun. Iku wis ana wong. Ketak dhewe ndek kono ya. Kene pisanan kae. Oh iya, kecempet. Wis kilo ya. Yes, kilo. Iya. Yo rong tahunan. Bismillah semoga ngerdo tambah akeh tambah akeh tambah akeh neng. Oke. Okay. Ini Letri masih masak guys, masak apa, Lek? Gunung ya aku yang masak kangkung. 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 Cak kangkung. Letri ngoseng kangkung. Kangkung mriki pinten? 2000 sak mami. 2000. 2000. Padha. Padha. Kacak sithik. Sithik. Nek kok lolo kurang akeh paling kalong rong gombyok nek gak telung gombyok. Lho, ajin. Ya. Ya. Ini sego wadang, tahu goreng, ikan goreng, tempe goreng di dapur estetik. Yo ngono sih ya guys yo, matur suwun ki adhe wis teko ngene Letri kan. Okay. Ada ngene kae. Ada godhog banyu diombe ngene iki guys ning desa. Banyune banyu godhog, godhog dewi, sogrok geni ngene iki. Buka Pak, sogrok geni. Wah, ini banyune diombe-ombe dhewe, godhog. Ning sampe sik enak rangi ngene iki. Masih, Mas. Areng iki didadekno dhuwit. Areng ini. Oh. Itu dikumpulkan seperti ini habis ini dijual. Payu pira bos, sak-sak bos nang kene, Bos? 15.000. Biasane 15.000, 15.000 guys, sak-sak ngene iki. Ini kanggo wong nyate wong apa. Nah, ini cocok ini buat cocok. Nanti malam tahun baru. Baru siap. Ini malam tahun baru. Dipakai buat membakar-bakar. Yeah. Itu mereka tahun baru nen. Ya sampean ning kono lah dolan. Dadi iki tuane gratis, guys. Dadi tuane kok gratis. Ya, kono guys lanjut okay. Nanti lagi ya. Semoga suka dan kabar dari wedhus kita. Seperti itu inilah wedhusnya. Yeah, semoga tambah ngerdo empeng guys wayahe mengeluan lulu entul.